Itaku wadya sira adzulma ing berbuat kedzaliman fa inna dzulma mongko sak temene perbuatan zalim iku dzulumatun marai peteng yaumal kiamati ing dalem dina kiamat. Awake dhewe kon aja sampe kon ati-ati aja sampe berbuat zalim mergo perbuatan zalim iku iso ndadekno awake dhewe entuk kegelapan di dina kiamat. Bahkan ana sing ngandakno ya peteng donya ya peteng ning akhirat. Artinya peteng ning donya sulit untuk diingatkan iku sering berbuat dolim. Peteng ning akhirat sampeyan ora entuk pitulungane Allah taala. Mulane awake dhewe kon ati-ati iso ndadekno wong ku mau peteng. Ya peteng sifate iku dikon apik ya angel, rezekine ya seret dan sebagainya, mergo sering dipasotno wong, mergo sering didongakno wong, mergo sering dolimi wong, akhire kan wong ndongakno elek. Ndongakno elek akhire sedikit banyak ngaruh.